Yene Hansip atau Hansip iki kakung-kakung. Kakung Mas. Ning awan iki Hansip-Hansip atau sing putri-putri Bibu Hansip ikut berpartisipasi. Ikut berpartisipasi luar biasa ya. Yeah. Mau nasi sepatu niki gedhen bareng gak dari jol ya. Wet mau isu lho Mas sing makarya. Ku standby Dik. Kuwi tegese mbuktekke melindungi masyarakat. Betul sekali. Terus ki. Wong ayo. Mau bagus ding Mas. Wong bagus hakku ngenteni marang meko kaling-kalingan kembang kalau kidul menang di sini wetan wetan kaling-kalingan kembang ya Allah sontako Bapak panitia yang memakai seragam batik merah. Iya Mas. Iki batik Gunung Kidul apa batik asli Semen apa ngendi, Dik? Iki batik asli Klewer, Mas. Asli Klewer. Ora ngoten, ya ora apa-apa. Le mundut ning Solo. Yo, iki nggo seragam panitiane awan iki. Batike merah apa jenenge ya? Merah agak-agak ungu, Mas. Merah marun. Merah marun, ya wis pangane wong edan bener kowe. Ayo diaturke langgam yang ing kawang ana lintang katur monggo.
maju. Ajeng, Mas. Kebar maju, tekan ngarep, balik, terus belok kono, ya. Ya, siap. Yene ngetawangun nolin. Rambutmu do bondol ya. Lu tenan sori-sori mbangane. Ana nggon kamera ketok. Iki padune cari kesempatan apa ora, ya tenan. Ora tenan jajing tenan-tenan do brodoli tenan. Kowe terangane, kowe iki terangane ayu ning brondoli ya terangane. Ya, aku melu tak jupuk. Rezeki. Ayo melu-melu wae. Rezekine dhewe-dhewe, Bro. Iki soalnya sing jenenge tondo tresno mono ya to, Dik. Iya. Ngelapi keringet, ora ono elek, ora ono elek. Terus Mas, nggon gulu Mas. Ya, wis. Nek nggon gulu kok mencatai Mas Joko ya. Iki sing brodoli gelunganku iki lho Mas. Rama itu iki cemorone anyar. Cemoro ayu iki. Heeh, gandeng cemoro ayu, cemoro anyar tinggu ya sing brodoli. Sesuk diganti sing rada gedhe nok. Wet apa? Wet cemoro siji ngono ketoke malah. Iki ndek iki anu medhuk kene wani ra medhuk kene. Nggih. Medhuk. Misale sebelum dipotong Ibu Bupati enggak boleh kita melewati sini. Jalurnya harus sini. Nanti yang motong ini Ibu Bupati ya. Alon. Iki dilanjut ya, Mas. Ya, intro bisa mana ya, Mas? Ya. Yeah.
Coba nak cekel anaknya nak. Jeng sing nyawang Mas Tejo iki nganti. Sing nyawang malah mbahne. Pinten bulan menika? Oh, 7 bulan. Oke. Okay. Ah, pinter nggih. Pinter nggih. Ah, sok ben dadi penyanyi kok Mbak Uut. Ah, sok bener. Rasane Mas ampun dadi penyanyi. Lah ngopo? Ngrasa bomah. Ngrasa bomah tuh ora kober meteng tenan. Lho lah lunga terus ta mestine. Ya nek kuwi dikober-kober. Ning disyukuri soal kita tuh harus nguruli budayane awake dhewe. Nek kanca-kanca pengrawit, kanca-kanca bagian tayuk kuwi termasuk nguruli budayane awake dhewe. Heeh to? Nggih. Matur nuwun siapa namanya? Sinten, Mbah? Naila. Naila. Apa ya Mas jenenge Naila? Bangane aku kuwi penyayok Tejo. Alah. Iki nek paling rakyat kita panggil penyanyi kita inilah Naila. Kan apik. Aku ya lih ya Mas. Apik kowe iki. Kita tampilkan penyanyi kita Uut. Aku kita tampilkan bintang tamu kita Tejo. Alah alah. Kuwi rak senengi mbokmu to Mas. Ya disyukuri senengi jeneng rak ya mbokmu. Yo senengi mbokku nek senyap sori bapak nom gitu. Terus kaya sayang. Ya. Ya. Ayo. Nah.